Akhirnya kula pun kali dinten kali dalu niku kula dibel. Pak Yai mangke dalu kula jemput kula betul datang Lumajang datang Yatiroto. Oh ya Pak Yudi. Nah, tapi aku rong istirahat, aku tak istirahat dhisik. Dadi engko nek teko nggone sampean aku tak istirahat. Oh, nggih siap. Bareng tuki daleme Pak Yudi niku kula dipanggilake kiai. Kiai niki rontok iku kemelinti. Tak omongin nek rontok kemelinti iku ngedohno amalane. Amalan iku sing paling ampuh. Iki wis tak sowanno ning gone kiai sampai 100 kiai iku anu. Dadi wis ngacungi jempol. Ya bae ngoten wis kok akeh-akeh. Akhire kula nggih nuwun sewu Pak Yai nek kula niku boten gadah napa malih ilmu. Kula dugi mriki mawon nek boten asal rindane Gusti Allah kula boten saged dugi mriki. Yo ngono jenengan Pak, kula dikatakan niku. Lho iki panci saestu kula niku boten gadah napa-napa. Kula dikene. Jenengan kedahan niku. Nek dene BPT ngoten jenengan kedah niku belajar yen kula dikatakan. Oh nggih, panjenengan pun kewajiban kula serake tasik gesang kula itu tetap belajar, tetap berusaha kula. Wae ngoten. Kula. Lah inilah letak kesalahannya saudara-saudara kita. Kenapa umat Islam tidak bisa berukun gak iso bersatu gak iso rukun? Mergo rumangsa sing paling apik, rumangsa sing paling resik, rumangsa sing paling bener, rumangsa sing paling sempurna amalane, rumangsa sing paling pinter ilmune. Akhirnya niku kenapa umat Islam sampai terkotak-kotak gak iso rukun? Mergo iku rumangsa sing paling bener, paling apik, paling resik, paling suci, akhire gak gelem menghormati dulur muslim sing liyane. Nah niku ajudane kiambake niku ngajungi jempol kula. Akhire kiambake emosine malah memuncak emosine niku. Lho panci kula niku mboten gadah napa-napa. La nafsan lahu minallah datan ora rumangsa duweni awak. Awak yo awake Gusti Allah. La ruhan lahu minallah datan ora rumangsa duweni ruh. Ruh yo roh Gusti Allah. La qalban lahu minallah datan ora rumangsa duweni ati. Ati yo atine Gusti Allah. Wis kabeh sing tak sandang iki ora melok duwe. Roh iku nek suatu saat Gusti Allah kersakne bali wis gak enek sing iso ngalang-alangi, gak enek sing iso menggak. Lah mbok ditekakno dokter sampai 1000 dokter spesialis, ditekakno dukun sampai 1000 dukun, kiai sampai 1000 kiai. Nak Gusti Allah wis ngersakno dikongkon balik, wis ora enek sing iso menggak. Kula ngoten niku. Akhire kiambake niku emosi malah memuncak. Nah, kula lan panjenengan sami isine kitab niki intine aja rumangsa pinter, aja rumangsa sing paling bener, aja rumangsa sing paling resik, aja rumangsa sing paling sempurna ilmune, aja rumangsa sing paling luhur derajate. Kabeh iku kagungane Gusti Allah. Mung ketitipan sedhela awak dhewe dititipi sedhela wae. Aja sok dinggo
sombong. Belajar golek nyontok ilmune wong parkir. Parkir iku sing dianu iku sepeda wapi-api, mobil wapi-api. Engko nek jalu karo sing duwe ya dilungno ya dike yambake ya legowo ya ikhlas yambake niku. Lha iku padha karo wong parkir iku lho. Jadi awake dhewe padha karo iku. Sewaktu-waktu dikersakno karo Gusti Allah wis gak enek sing bisa menggah. Lah mumpung awak dhewe isih dikene kesempatan urip ning alam dunya, ayo padha bareng-bareng iku dimanfaatno kanggo ibadah. Mumpung awak dhewe isih dikene kesehatan, mergo akeh dulure awak dhewe pengin ibadah tapi karo Gusti Allah ora dikai kesempatan ibadah. Sampai percaya tau gak? Akeh wong pengen ibadah sampai nangis-nangis, tapi karena Gusti Allah ora dikai kesempatan. Lho kesempatan kondi umpama niku. Nah wis karena Gusti Allah dikai penyakit stroke apa penyakit apa iso. Isane wong karek berbes milih karek nangis tok. Lah mumpung